Oke lor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih channel aku ke. Ini suwi gak abut lor. Yo, karena mau males. Ini audio ini kerungu tenang terlalu lor. Soalnya jauh hujan. Aku nek ra kerungu tak edit ini, oke. Ini konten hari ini anu akan mereview ini keturunan turunan bini kok Pak Kiai ya tuh dan koyok imam yo imam muka beh itu ya oke wah ya oke ki kembali ke laptop ki HP mereview lor saya harus minum oke ki kontennya ki videonya nih kan neng toko oke yo neng omah ki kok nganu kenapa gak ini coba kontennya mergo ki kau PSBB kan PPKM oke yo iki apa mereview apa yo yo mereview mengunboxing wis ngono jelas e ngono lho yo sing di unboxing apa pasti wis roh enek ning judul kok pasti wis roh enek ning thumbnail bener oke langsung wah gak power dia lur balur gak power dia gak sanggup iki ini guys ya oke sing di unboxing apa oke langsung dilanjut cek idot dot oke mantap langsung telur lah iki lur surat cinta nih sopo telur cintaku sekapa kada bedah di surat kok nganu kok YouTube lur lah ini dinten-nten itu iki dinten-nten ini rancang teko sik-sik ngedur lur sik cupang lo lah gila iki sing dinten-nten para YouTuber kabeh ya sik lampu ini kurang apa wadang wis lah iki ngene iki lah surat ngene iki lho lah iki jinten YouTuber pakai sing jinten YouTuber pemula kok YouTuber akeh cah YouTuber pemula yo to iki wis ngen wis teko di awal Agustus ini kita dapat kabar bahagia yo to iki teko oke lah sik ngene saiki iki iki di sini apa? Aku juga roh. Nah, biasanya ki neng wong-wong nugi di sini kan lur. Apa? Gurong kotok. Nah, gen gue ki ong kotok apa? Enek hal sesuatu yang disuatukan. Iya iya. Ya, dibuka ini. Itu saya Google Adsen. Ki mbok kondi lur. Kok Amerika Serikat pokoknya ini neng kok luar negeri lho yo guru surat ini kita lho lah ini kiki anu aku yuk ngonten iki iki teko yuk toh jadi ki nggak ngonten ini semangat lho yes ndek nane iki wis nganu yuk sak orang ini kita aku wis gak abut suwi lho yo mergo wis nganu mau males iki randang teko-teko lah sak iki teko iki nganu ngeblur ora lah sak iki mulai semangatnya lho ya konten dan konten pokok yo hari iki konten apa pemeno ning sore oke lah iki di unboxing langsung dibuka lho gitu dibuka seketik ya suwek kapok ini nah yuk kita buka sekarang ya guys kita dibuka mulai ke sini kok ini nah, buka yo oke okay. Medeni guys lemek ke wandel gitu dibuka gak rantai ya sih kita buka ya guys dulu aja tuh aduh ketok wis ketok
iki lho, Lur. Kita warane abang, Lur. Apa iki? Kita buka yo. Delok to. Delok yo. Enak abang-abang yo. Apa iki? Penasaran? Sudah jadi subscribe yo. Ben aku tambah semangat di konten dan jangan lupa di-share. Wis rasa subscribe penting didelok ngono wis. So weneng ati bau. Tak cium. Oke. Okay. Ini tahu bulat lor. Apa lor di sini lor? Iya toh, iya toh. Wih, wih. Ya, duit toh. Oke, okay, langsung kita buka lo. Iya toh, duit toh. 100.000 ngeri yo eh. Iya, iya, iya. Tapi bohong. Iya, iya, iya. Iki duit lor. Tarah tak isi ini. Iki lor, duit tu. Lah iki lho. Lah, ini lho. Iki dhuwitku lur, dhuwitku dhewe. Ora dhuwitku YouTube, tak iseni dhewe. Aku iki ning YouTube iki anu lur. Gung mendapatkan penghasilan, ya toh. Yo wes cuma iki saidek. Lah sing kanca-kanca iki sing takok, bayaran urung di, wis bayaran urung di. Ya urung, urung bayaran aku. Wes bayaran tapi saiki urung nek dijupuk lur balur. Dadi ngono. Emang tak iseni dhewe ya to. Ya wes entuk iki ya wes bersyukur lur. Gitu. Bersyukur. Wes kanca-kanca gelem subscribe, gelem mendukung aku. Ya aku ben tambah semangat neh. Ditambahi subscribe kok. Di-share ya to. Ben semangat tau. Sing nonton ben akeh ngono lho. Ben penghasilane yo akeh ngono lho. Padha semangate ngono lho, semangat delok, semangat aku semangat. Lho, iya ta. Ngono. Iki. Apa le, Mbah? Ora gaur-gaur no. Mbah kulur emosi, kepar kucing. Yo iki. Wes yo. Iki yo gur ngene iki tok, Lur. Angko tok ngene iki lho. Kok ngono yo angko tok ngene iki. Sore apa-apa nih seongkot tok. Yus, ini ki kertas. Kertas ini yuk cinta ini cah. Guru ongko ini tok lo kertas. Kertas karo ongko ini lo dila. Iya toh. Kertas karo ongko. Wes kita lo. Belacen. Wes ki. Yuk ditembus no. Akeh yuk. Kurang sidik serong ewu. Subscribe lo. Oke. Okay. Aku bakal nggih konten opo neh yo. Langsung komen ning user lur. Yo rasa sungkan-sungkan. Penting iki nganu opo? Komen sing positif. Lah ngono lho. Oke. Okay. Mantap. Oke. Okay. Kontene ditutup sak mene. Sak pirang menit ta? Sik lur, sik santai-santai, mbak aku santai. Iki 8 menit lur. Piye lur? Mbok ngomongan apa nih? Se tak mikir aku. Se alur ngau ngeblur kita lagi mang. Ya toh pangga ngeblur mang. Bang kok. Payelah kiwa. Dah ini gue nah. Oke. Disuprot. Support. Ya. Jadi di sini kami tak kira konten lor. Cuma wong sing sampai tak sak konten ki merantau lor. Jadi gak situ. Ingat konten apa nih? Langsung komen di share lor ya. Oke, jangan lupa like, komen dan subscribe. Oke, mantap. Oke. Yo, wes. Tutup sak meneh yo kontennya. Wes 5 menit. Ojo lali. Di like, komen, dan subscribe lor. Ya pokoknya di share sepang sesapa seakeh-akeh lor. Ya pokoknya didukung channel ini ben ndang bayaran. Ya bayaran yang ku tuku apa lor. Ya langsung oke okay. Kontennya ditutup sampai sak mene. Oke, aku pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Salam budaya Indonesia. Pada akhir ini yo girong orang kira nek tanggapan Nur pergub PPKM nganu apa corona gak oleh tanggapan yo kontennya diakhiri sakmene ae. Oke mantap, jadi subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.